Nyan
saking pokor kencanane isine donga tetulah sandang kelawan pangan yo iku bagian nipun wong melek sabar narimo turi putih ditanggar sing ponaku turi putih ditanggar sing ponaku selara diponyong kira bagi apa mbok ira kembali
yo Ae
Iya, ya, yo, yo, yo. Ayo, ayo,
iku bagian nipun wong meksa karena ayo Surya mawe terus moyo iya tola jahe nak jahe tola jahe ci kondel jare banyak doke bacel kari siji tola jahe nak jahe tola jahe ci kondel jare banyak doke bacel kari siji Banyak
warna-warna padya mangsa wiji lan sere kuning latreng iki jenirang kang semete apa mangsa eleng was pangger para pandhik warna-warna padya mangsa wiji lan sere kuning ya mas ya mas ya ben sareng kopen aja mamak mamreya supaya kajen saja nyedewe kewajibannya yelae aja ya pamot wae apa eleng among kang sarwa waken raja lan sir kuning ya kanca ayo kanca sing prayekna sing prasaja aja padha lali marang kabudaya Jawa kanca ayo kanca sing prayekna sing prasaja aja padha lali marang kabudayan Jawa yuk Bandungan indah, Bandungan maju, pranyata kang ketuladan, mring tandha ing kalbu, sakjeroning desa, muda-mudi ayo padha sayuan, Bandungan indah, Bandungan maju, pranyata kang ketuladan, mring tandha ing kalbu, sakjeroning desa, muda-mudi ayo padha sayuan. Yuk ngalor ngidul ngitor bali ngulon prana mrene mong saparan pengin kumpul ora bisa kelakon rino wangi mong dadi bayangan piye karepmu mas mung mata sirahku ora bisa turu yen kangen sliramu ngalor ngidul ngitor bali ngulon prana mrene mong saparan pengin kumpul ora bisa kelakon rino wangi mong dadi bayangan piye karepmu mas mung mata sirahku ora bisa turu yen kangen sliramu arum urat wengi lir banjaran sari arum urat wengi lir banjaran sari lintang kembang tawang kumpul timulan dadalan kerlap kerli koyo sotyo bunga brokut asmoro dasar angin gawa wangi puspo anggeget rasa dasar angin gawa wangi puspo anggeget rasa yuk yo siap ya
Krimping jerane si jalan kepang jenar jenir tanasa angon liyo sedang bating singgrang solai anun jang tingken sayang marani sing nabuh kendang fisik jaluk lagu jaran goyang krimping jarane si jaran kepang jenar jenir tanasa angun liyon jang bating singgrang solai anun jang tingken tayang marani sing nabuh kendang fisik jaluk lagu jaran goyang bergoyang-goyang yo bergoyang-goyang bergoyang lenggo irama kendang bergoyang-goyang yo bergoyang-goyang bergoyang lenggo irama kendang janur gunung mas janur gunung ayo padha eling jamane semono kalau kae ceritane pating seploret seni prawiro tradisi jarane karya jaman semono ayo padha eling lan waspada kesenian niki kang para miyarsa ayo ayo prasaja anan terjati siriyane datang proyekto kang sinadya kadange pribadi wirat pangya putranira Banggalawe Adipati Tuban Saryanejo Praning ati Wong Sepati Pangenyang Kapupuhe Madya Loka Tupatane Lawani Natya
sliramu priya idamanku tansah katon esmu rasane atiku ngelingake analika bareng laku-laku ora lomo ora ngira yen Ya iyo, iyo, ya iyo. kudu melu nderekake rama lan ituku mulih ning desaku wekasan wong waliku aku diten kembang mawar biru Sliramu priya idamanku yo Yo. Nyong kaget aduh rika bektan apa bungkus patak iku isi apa ricik kumricik misi mustako sedih lama aneh apa mustako nyong kaget aduh rika betan apa bungkus patak iku isi apa
pata iku isi tap. Yo Ya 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 ayo ya ya. ayo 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 yo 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 ayo ayo Ya. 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 Kayak model-model Pixar aslinya ini dan itu kalau Pixar aku jadi suaranya kayak Iya. kayak apa jenenge sing akhir Iya ya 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 ya. ayo ayo iya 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 iya. yes ayo Yo. os yo
wong seti mandraguna cinata merdani triya kasalian kudu kepang kang idolya wicitama munaping prawadya kala sinandra lirjaya nindi arsa madangi jagat tubungamu saking sak pecaing ukir wis didra ing nuswantara ayo le os ya os ya bumi manaraga sakti jiwangga ing prawira endah hati luhuran menanya samenta ing rata natara raja wis kawuri sindeneng prataga aceh luhur parame alya sate prawira kang mangayu sinarama yen nuswantara yo os yo Sompret nyambet akan pol mungkon akan dareyok ketipun impan punangil loro srinto salompret melok jaran kepang nyongklak waroh macan mangap megap megap bocah ganong kaliyan kiprah bos nyotoka gunan reyok iromo gawe gembira sopret
Mas kok mau?
Para rawuh sutresna Lho yo kene. budaya ingkang kawula tresnani. Kadang-kadang kula sutresna budaya ingkang kawula hormati. Cekap semanten pagelaran